ojo so gampang janji wong manis yen to amung lanis kan proses koyo ngenteni kubu-kubu semangkah pinang aja kagum setengah pinang aja putih sampun dinenggo anenggo rawi pun pinang aja kagum kanti pacapan dungur batengar sani gusti kamu hagum mandar muglo pinang aja kagum putih sakit monjo tatapan ini bro semangkah kanti waspodo angin pun berarti habangun kalismo cengkwen gawon haru kabukto kayong joko aloroya prawan sunti ikan samangki badi kalukar inongko tondo welas asipun pinangante tukar tukar tingkong gawon haru yuk mundur mana karamel kakundo pilongko sulangkah pilihan adek kaku gusti kamu suci guru-guru pakakur adat gusti kamu suci sirullah datullah sifatullah isun sejati satriwani berjati yuri caksono yuri panmoso kami tumindai satrio jati sudhaya nakit tumindakan hukum firman sejati li ilsa ilsa sejati panjenengan ijin panjenengan surga bengangkar soparin tandu komandan hukum kesangipun kardio pekesangipun bawah dan mewah ibu bawa Bagyo Mulyo kaya jeneng Bagyo Mulyani Nabiullah Sulaiman kawan Ratu Bilqis atau berkah Gusti kaya jeneng barokah Nabiullah Yusuf kawan Siti Zulaikha berkah barokah dunyani kaya jeneng barokah dunyani Nabiullah Ibrahim tetap iman Islam Kisah Ilayu Milkiyamah kawan Siti Hajar barokah dunyo akhirat mulia dunia mulia hati kaya dinyimpang sangipun Gusti Rasulullah kelawan Dewi Siti Khadijah Kubro Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin katampi kamas rawuh panjenengan sugeng rawuh pinangatet putri ikter jagat yomu bengi pinangatet kaku ambal kapin telu kanti pangan jaman berlunggo mas firman angin pun ngalor hidung ngintan ngulung tabus tendang kelawan sandang dalam sang mimbantah harsan industri kamu hukum panggol selamat berlunggo selamat akhirat kalus ing samping golo dan yang tersebut jauh pun ngantos tumuh koi tertemukan pun ngantos tumuh teko bingung lho bentakan sang kawo hurung teko tanpa badan tanpa suku tanpa tingkah tanpa pola suingga so ngasani Allah subhanahu wa ta'ala yun apa toyo nih yun toyo aeng lali kan jono popo lan ibu badhe ngunjungi tirta wening dateng pinanganten kurang satu kene-kene anakku tak unjui tertawening banyu suci songko swarga singgo poro itu dari sakti kurang siji tak kunjung tak sun marang gusti kamu hagung mandar muka iso suci suci ning mana kene anakku kang dalasangin pendi ketawa minong ketondo las asih sun wong tua malas liramu anakku tak tompok kanti ikhlas
ing dina iki iso suci suci ing manahmu anggenipun pikir urusan urip tanpa pakdhe bisu pandhare uga paring ngono tansah ambangun bali wis kok kanthi tansah sakinah mawaddah warahmah wis mantep ana burine pak depannya pak, bapaknya depannya. Nah. Ayo gini-gini anakku tak tuntun tak boyok muka saya bilang sih kadek gampar kencono. Supaya bisa bapak mulia tak paling patung paling patung mau marah sih. Kalem. Cuma nggak nyopinangan dan kagum mau binangan putri satemah. Kali ini kabimbing kalian bobo mewah biungi pun anggil pun batik ngelahani yang matian yang keberayaan saya caket saya cedak bobo suhati anggil pun bimbing putra inasi batik kalenggakan saingil kursi gading dampar kencono. Saya caget, saya cedak. Terus mas, terus angka loro. Saya caget, saya cedak tindak nyopinanganten. Badhe kainggilaken kalenggahaken ing kursi gading dampar kencono. Ayo bapak muga disi. Langsung mas sih. Iya mas sih. Sadaringipun ngadeg dhisik padha prana. Masih ana wetan. Masih ana kulon. Ah, masih dia bener. Masih di tengah. Ya, Bapak di tengah. Lungguh. Anake di bangku. Lungguh nang bukune bapake, kanan kiri. Heeh. Pak Ning, apa bune? Abot ndi Pak Ning mangku putra mantu lan mangku ini dhewe lah. Oh iya ngono Pak Ni. Iya Bune. Abote Pak Ni, padha abote. Padha abote. Iya, padha abote. Oh kaya ngono Pak Ni. Iya Bune. Men wa teges sapa to Pak Ni kok padha abote wong sitok gedhe sak gajah abuh ngene lho. Sing sitok lencir kuning kaya ngene kok padha abote. Iya ora kaya ngono Buke. Iki ngono masih gede ambek acilik iku padha abote. Artine aku ora bakal bang cinti bang oyot bang sinadan. Oh kaya mangkono. Wis paripurna anggene pun timbang bangkon. Bapake maju merono. Bapake maju ngadep ngadep namburi. Wis dikikel bungae. Rapat manten. Nah, dilungguno kalem-kalem. Bapake. Kalem-kalem dilungguno. Tunggu no kalem-kalem. Bapak Suwadi kati pangajap nyuwun marang Gusti kang agung lenggahaken kanthi ucapan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Jejeg bakoh bakuku iman Islam ihsan ila yaumil kiamah tak dongakno yo ne. Seliramu bisa bagya mulya ing donya nganti akhirat aja nganti benceng cuwek paribasane. Tunggalilah sunangi marang Gusti Mandar Mugo barokah uripmu barokah dunyamu barokah rumah tanggamu tak sunangi marang Gusti Kang Maha Agung Mandar Mugo seliramu tansah diparingono selamat dunya selamat akhirat anginmu ngalur ngidul golek tedan lawan sandang minangka sangune urip kanggo ngibadah marang Gusti mangestu pendhawuh Kanjeng Rama wis paripurna anginipun paring pandonga Bapak Suhadi mewah ibu tengga pina